ibu pun jamur pak pengajian saat Rina rinawengi pun jenengnya pengajian Masya Allah amit ya, buatan kok kulon itu riyak nampak pamer itu seperti jadwal undangan ceramah lho pun benda luak, bukannya balik liane ibu pengajian saat ini kayak model nopo-nopo waliman pengajian, sunatan pengajian syukuran pengajian semua pun ngobong boto pengajian gitu napa-napa pengajian tapi jangan persan itu wong rusak moral ini gue yang betul umum kata ini gitu niki kira-kira penyebabnya apa nanti niki bapak ibu mau nyata anak ya di sekolah nih ya di ngajek nih gitu. kok kadang-kadang tadi -kadang ini malah buatin genah rak gitu nanti gitu. nih jajal di dirujuk di tenggine gitu, dalil nih gini sopo sing temenan bakal hasil mungkin bu gitu. mungkin kurang tenanan lah didik gitu, anak nih bu gitu. kurang tenanan kurang kurang ngemen ke ngeten gitu. lho. Wong temen iki rak ngemen ke gitu. to ngemen ngertas tau bahasa ngemen kene ngemen kene niku no ya mengutamakan liyane dikalahno panjen. Ngaten. Lah sak iki wong persani wong didik anak rak rak, rak gak nemen rata-rata. Wong pengen anake saleh kok pengen gelem ya ngaji ya ra gelem ya wis ngaten niku niku jenenge rak mboten tenanan to ten, ten, pengen suwargo kok naik gelem ya sholat rak gelem ya wes ingat nih aku Bisa besok naik dibalas gusti allah rak medeni naik uman ya tak wes suwargo rak uman bi <coughs> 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 bu <A> <coughs> lu lu niki niki es tu niki <coughs> mulak nih poro <para> rabu <coughs> ajaan gula monggo sepindah malih hanggini pun ngamalaken tuntunan agama Islam niki sing temen. Insyaallah mengke hasil. Allahumma amin. Ilmu iku niki lho. Kelakone kanthi laku. Ngeten iki bidang duru turu karepku. Kok malah dok tangi. lekase kelawan kas tegese kas nyantuni setya budya pangge sing durhang koran ngilmuiku kelakoni kandi lagu enggak ditibak ini sulawat, sulawatan ya, Pak Bu ya nyobi kali konco-konco nawa kartika sulawati gampang, sholatullah, salamullah, sakit ya nah, yang sulawati banter ikhlas, takdungakno woseh <tuh> urung kok ndang iso budal haji Mana gak ditungani ngono gak ada muni biasanya. Siiran, si Iran sih Pak ini lagu lawas di. Konco-konco sing sergap ngaji perkara repot aja turuti. Serakom empat belas ya. Allah Allah kok sudah tiada Allah hal ini. Wong Mung tenanan Sing tenanan. Kanca-kanca sing, sing ngaji supaya uripe ora rugi. Kanca-kanca sing ngaji mumpung isih akeh kiai. maka gak patah muni konco-konco <tuh> sing sergip ngajian oleh ilmu terus dilakoni ingatkan <tuh> ya sok kapan maneh yang gak saiki mumpung turung ketekan pati mumpung turung tekan <tuk> padi kemas <tuk> salatullah salamullah <tuk> alanto rasulillah salatullah salamullah alayya sir habibillah al

monggo masalah pendidikan datang putra niki diutamakan ngerti nih ya, bu ge? diutamakan nek bener bener pengen duwe putra sing soleh lanso leha jadi tondo tondo nih kok tondo gih tondo nih pun kata bu. tondo sing sing perlu difahami contohnya kenapa agama harus diutamakan putrane sekolah betul bu nanti nampi rapot nanti jenengan waco rapot nih kan bicara pendidikan agama nih urutan nomor berapa nomor siji itu itu maksudnya agama ini nomor ke siji gitu ngerti mas? urib niki ngilmu agama ngamal ke tuntunan agama ini di nomor satu kan Nek pengen selamat ya akhirat itu rumus niku sementara ini kira bu ten agomo itu tibo tibo keren keren lho bu Nek coro bahasa kasar ya tibo si lah. uka <laughs> kok diutamak nih orang itu tibo keri dewi es tu kok Astu. bener tak okay ni mulak ne maju nih angel maju nih angel oh niki niki penting Dajal nih anak tidak sekolah di sana, tidak ngaji, tidak Dijar-dijar ni kok diselosoni, ya wuuhhh Ngeden ngejen nge kurang, kurang tenanan Mungkin diwain nge, insya Allah nge Nuh, penting nge nge, Bapak Ibu Jajan nek SPP nge, SMP, SPP, SD ngeden nge, Bu Telat nge, sampe nge, peki wuhh Jajan nge, Madras, nge nganggul SPP, burang ngajin Gratis, ya Eh elak men. Lah monggo niku, niku keputusan pengurus kok mboten dipeksa nggih. Tapi nek ningali dalil Jerbasuki mawa bea niku gak masuk niku. Nggih Jerbasuki mawa Oh ya, opo nopo iso hasil niku setengah saking syarate panjenengan biaya kok nomor siji Bener mboten? Biaya. Eh, lan jenengan iso iso gawe omah ya biaya, iso sekolah mergo duwe biaya, iso ngenekne pengajian mergo biaya. Ranti biaya, ora biayaan. Termasuk kudune iso ngajek putra gitu dunia yang nganggu, ya ya, mas sekarang pola pikir dirubah lah, dirubah. Insya Allah menggerak maju. Eh, es tuh niki. sekolah-sekolah favorit niku pak, ma. semakin mahal bayarin, semakin giroyan uang, bener lah. nak agomo, kak monoma ini mau cerita nih. niki niki namung nopo nge sekedar info mawon mulak nek masalah sahriyah SPP nih ulo gimbatan wani mutusi wongi ke pengurusnya meriki ya kita gitu. uh. tapi jauh saya u pak wong panjen bido tiso ya bido aturan gen lo terus terang buat nenten pak model gratis ini buat nenten uh. <laughs> Astu pak. Nah, ini kan tinimbang kan, penasaran, lo ke sisan Lo tenggiru nggak enten lembaga pendidikan ya, betul kok. Ria kita atur ke itu. Enten sing pendidikan formal, mulai playgroup, TK, SD, SMP, SMK, pesantren, salafiyah, madrasah, diniyah, TPA. Astu, yo betul, betul sing gratis. Nanti kalau cobi gratis nih, nggak patek melaku, bu. Lah arep nih, piye? Guru gak patek mulang. Mulang kok yo ora sregep, ala ora diwe apa-apae lho. Nden <tuh> <tuh> Tapi nek ana ikatan syahriyah niku minimal ana pengikaté. Sing kula critakne ngen kula lho nggih. Bapak Ibu wangsul masalah mawon, monggo mengutamakan tentang agamani. Niki niki penting, Pak. Tidak ingat-ingat, agama itu bergantung pada kalian. Tidak ingat-ingat, agama itu bergantung pada kalian. Tidak ingat-ingat, agama itu <tuh? tuh?" tuh>, bergantung pada kalian. Di situ, resepsi jagung ini, memilih kelambu, memilih hanting-hanting, memilih gelang, rukuh ini lima tahun ganti pisang. Nen, kita bu. Eh, kulon ni ku gak ngelok ni jenengan. Aku mau ngomong nene lo. Eh, ni ki. Lo bapak, go bapa ibu. Lo kita akan nangan lah, ku cerita masalah infak lah. Wah, tambah lucu nene infak. Infak ni ku jarang lo. Buka ngetok kok nge nge duit sing gede dewi lah jarang. Mesti sing cilik dewi. Dia mau ngisi Sisa, studi. Ya. Buatan kok mengutamakan buatan tapi nek nek gelem ya, sok takah gelem ya wes ingatnya nih loh kotak kotak amal oh. masjid nih kerak bongsok susuk rokok, oh. susuk paru. Oh. Buatan oh. salah bu, aku gak nyalah nol ya ora nyalah, namun mong kurang kurang pas ingatnya nih kurang Lo niki judulnya mau mong nek pengen hasil kok jumbo karo angen angen nih jumbo karo cita cita nih ya kudus sing temen gimana sih yeah. lu saya ki duit pak Diriwangi teko luar jawa luar negeri lo golek gulek suwargo melangkah neng masjid ya buat era karuan bener betul bu yeah. mosok santri kerungu ini kaget ini yeah. penting Monggo Bapak Ibu wangsul tentang masalah pendidikan putra agama diutamakan. <tuh> Insya Allah menggerak tetes putra sing saleh shale salihah Allahumma amin. Ini penting. Hadirin wal hadirat tinggal kami hormati. Enten tiga faktor yang bisa menjadi syarat keberhasilan pendidikan. Tiga si siji wali santri atau wali murid bapak ibu ini ku. nomor kali santri ne piyambak utai murid ne piyambak nomor tiga ustad ustadai ini kan telu ini kan nganggut dalil wau manjada wajada kabeh kok semangat, kabeh tenanan, Insya Allah hasil. Bab niki nek salah siji mawon sing mboten semangat nggih dadi. Nggih to? Conto upamane, upamane bocah sregep ngajine tekun, nggih to. Sinaune mempeng, ustate ustazna ya semangat, ning wong tuane sak penake. Dungak naura tahu ngeragati moh kira-kira dadi apa? Ya, pak <laughs> okay. atau begini wong tuane tenanan leh dungori nawungi nganti direwangi tirakat barang kadang poso macem-macem gitu. tak ustadz ya tenanan leh mulang ya semangat neng bucai sak penai dewi kira-kira pribon bu dadi dadi betul betul atau juga misalnya wong tuane tenanan, Bucai tenanan, Beri pun kira -kira. ini sak penake dhewe. Pripun kira-kira? Mboten -kira? dadi. Lah ne telu niki, niki niki kudu kudu padha. Wong tuane ya sing tenanan, ya yo tenanan dalam arti ya ya ndungakne tenan, ya ngragati tenan, ustate leh mulang ya sing tenanan, murid leh sekolah leh ngaji sing tenanan insya Allah ini kemungkinan hasil Allahumma amin ngeten bu lasa ini gini ku didik anak ini ku ngentani ini anak enak kalau kurang greget nih Orang ora kok di nomor ke si jing itu ora ngeten lo mana anak kira-kira wis nakal, buleng gitu, kandani angel, wong tua ju. Ceklah kayak di pasrah nokiai biasa nih, pasrah nih ustad. Kalau nunggu buatan kiai tapi nate ngalami ngatani. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Wa'alaikumsalam walaikum pak Pak salam, walaikum salam, walaikum salam, walaikum salam, walaikum salam, anak salam, borong salam, walaikum kiai pemborong. Borong iki anak kula niku tas pundi sikoten ngale mboten karuan kanane judek oh. monggo mongso bodho mriku terus, terus tak pikir iki wong iki oh. penak dirasakno dhewe bareng <laughs> anake <laughs> tapi kalau pikir-pikir pun -pikir, lumayan kok lumayan dalam arti Wis nakal. Cek gelem di pondok nih, gelem di kon ngaji rap, lumayan. Sangsone tambah nakal, blas gak ngaji sana wadah, di dadi apa rak ngoten Tapi ini nggih dereng dereng termasuk mengutamakan niku gitu. wae. Wow. Ya untungnya kiai-kiai ini kok sabar-sabar. Nek -sabar. gak sabar malah gak kiai ya. Sing <tuh> lucu nih, ngeten Mas. Mboten lucu nggih gitu. nggih. Wong niku kenyataan. Gonek putrane dididik, akhirnya dadi bocah pinter, khatam Qur'ane ten niki didhaku wong tuane. Cerita karo tanggone, "Yu, alhamdulillah, anakku nek bengi khataman, anakku." Ustaz e gak omban blas. "Anakku." Yo oh, dipek "Anakku wingi wisuda, alhamdulillah. Anakmu sing makal, heeh. Wingi sak khatam Qur'an." Muni kiai ini, kia ini ustadz iblas rauman. Gue hmm. nek tibu elek, ganjel nek, gitu, sing ganjel kiai ini nih, ini tombo. Sing si toh itu ya mau ngunduh Mary. Anak wius ngaji pirang-pirang tahun rai sopo po kiai ini leh mulang piye ya ngunduh. Tebal elek nih. Astagfirullah. Nggak tadi gue loh jadi ngelus dodo, pak. Ngelus tungka atuh masalahnya. Nih oh. gitu. Bu, Ibu, Ibu. <tuh> kan ngaji putra nih ke? ngaji tenanan mas. Niki <tuh> penting bu, kulaturakan. Insya Allah mengenai kafe tenanan badi berhasil. Allahumma. Hmm. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kulo sering matur gitu. ngeten ilmu agama tanpa ilmu umum niku pincang ilmu umum tanpa ilmu agama wuto pincang niku cacat wuto nggih cacat maksude wong ngurip ning dunya kok belas ora ngerti ilmu agama kelas ora ngerti ilmu umum niku ibarat wong mlaku wis wuto tambah pincang jajan Melayu, mas ngertos <tuh> ngertos paham niki nggih mesthine kita berusaha biye supaya ora wuto ya ora pincang ngoten nah, mulane putrane di samping sekolah ya kudu dikon naos basa no yo terus terus ya di samping sekolah nggih diken nga? ngaji Loh, lho yang kok ya gregetne padha kok <tuh> alah padha-padha mlane syukur lur-lur niki yong ngaji sekolah tapi bapak ibu nyun saywu. resiko resiko okay. cacat pincang kali cacat buta niku resikonya ngono berat penting mbetan wang jeneng milih kok kabeh ibu ya maksudnya enak, enak cacat berat sempet iya jeng buta jeng eh, iwan sewa iya seki nek tiang niku senajan pincang katanya, neng wong beten buta wih dijak melaku neng ting diyo Insya Allah cek iso cek dalam mungkin tidak melayu gak patek banter tapi kan oke selamat mergo roh dalam orang tuh okay? tapi nek buta mas terangnya dunia mm, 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 mm. nih tak dapat dipandanginya indahnya dunia mm, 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 mm tak dapat menikmatinya terang bagi orang gelap bagi dia tiga lo indah bagi orang suram bagi dia itu saja hanya gambaran buta matanya belum buta hatinya naudzubillah min wis gak tak terus no, malah dikira yo oh. <laughs> sakenapi niki mulane nih MPTP kata mbak anak ki syukur kok yo ngaji ya sekolah mepeti, pet naik kudu kalah salah siji si, ji sing di kalah sekolah itu nggak ten ribut maco ke ramadhan ya kalau nggak niki niki bahasa penyemangat mawon hadirin wal hadirat rahimakumullah mong nih sing dadi khawat kekhawatirane wong tua niku ngeten ngono anakku ngaji besok dadi opo, bangsa ngoten lho Bu mangan apa sanyak curiga karo Gusti Allah rata-rata ngoten nggih kuatir kok putra putrane pinter ngaji ora uman jangan -jangan ya. orang uman rezeki. orang ngono ya kok biasane. Janjane yo ora ngono kok ngono ora. Ora. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Sing jelaske masalah ngeten iki janjane ora mung kiai kok. Janen men sering mireng bangsa ne ludruk, sandiwara nek do pinter. Pati judu rejeki niku pun diatur kalih Gusti Allah anu oh, jane sedo krungu lo jane. Ning kok ngandel gak patek niku lo. Ah. Nggih napa, Pak? Mulane Bapak Ibu junu sewu niki masalah keyakinan nggih, keyakinan ben ora kuwatir. Ngonek anakku pinter ngaji, ne anakku tak madrasah ne tak pondok ne besok mangan opo dadi opo ben ora ngono. Tak kira mangan ya kaya kancane to. Apa dikira santri iki gak tau mangan, ngenyek. Hadirin wal hadirat ingkang kula hormati. Rezeki niku pun dijatah kali Gusti Allah. Maksudnya tengene keyakinan kula panjenengan tengene ati ketah duwe keyakinan ngeten pokoke eh, asal aku ki dicik diwehi urip neng donya niku jatah rezeki sih diparingi karo Gusti Allah ketah ngoten boten keyakinan lho niku nek wis ora jatah mesti wis dipundhut ngoten ketah ngoten sosok yang ngangen-ngangen lho Bu Lha semut iki sawah rae kok yo urip yo. Nyamuk iki gak gawean niku urip yo iso manak yo. Padahal kono yo makhluk, aku yo makhluk, kono yo ditae pangeran, aku yo mosok uman aku orang Ngoten ta wis wis ngilangi keraguan, ngilangi kekhawatiran. Ngeta nggih. Niki secara keyakinan. Bapak. Pelajaran secara ikhtiar, ini bagaimana jen kelanjangan di perintahkan usaha. Tengok mas, usaha. Usaha ini ya, terserah penjeningan. Segete apa, segera saja. Mereka ini apa pak? Sasa ini, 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 itu. Itu gengsi mereka, gengsi. gengsi dong sarjana kok ngerek ah. enten sang ngerti nih ini tak jelas nih mas yang ini nandangi gawean ini ampun ampun buat delok wujud ini gawean apa ampun ini. pertama sih di delok hukumnya gawean itu halal apa Haram, nanti bu. Nek halal lah, haram tinggal, nanti. Oke. Okay. Mungkin nak jenengan nandangi gawan buat dulu ujute, wah, wong nyapu, wong ngepel, buat isin isin. Hmm, ngepel lo, ngurak tabrakan karu okay. dalil. Wong dalil lewai an nado minal iman ni. Resi anda ku bagian songkoi iman lah. Wang ngepel kira resi resi. kok okay. isam buat nyak Tabrakan tu karu dalil. Gimana? Hei, nanti. Hmm, nyapu lo nyapu ki resik resik oh. resian ki bagian songko iman lo niki penting lo pak bu kadang-kadang kan niku perlu dijelas nih gengsi dong sarjana kok mau terima dari tukang batu oh. dianggap tukang batu ki remeh tukang batu ki asor sama kan, ngerti masjid hibat hebat gedung bertingkat niku jasane tukang batu deh bener tak bu Hei masamu. Niki sarjana kok ngerek, sarjana kok matun. Nggih, masamu ra nek petani rada mangan napa. Nggih, ngoten ta? Iki perlu disadarke ngoten niki. niki ngoten. Kula sering kok nyaosi conto niki mawon. Ke Pak tunjuk gak? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Niki anu wedang kopi legi. Ini urusan-urusan gawean itu. Tidak ada yang ingin menerima itu. Butuh tukang berang-berang itu. Itu saja, Bu. Tidak ada yang berang-berang itu. Tidak ada itu. Tidak ada yang benar-benar perempuan itu, Bu. Bu? Seperti sumur. Sumur itu berarti ada tukang duduk sumur. Apakah itu? tukang duduk sumur melu ngladeni kula. Senajan mbok goleki mungkin wonge wis ra sampean, ning tetep ana wong sing ditakdir oleh Allah dadi tukang duduk sumur lho, jajal. Duduk sumur ngangge linggis. Berarti butuh wong tukang gawe linggis, yo wis piroe iku? loro. Linggis digawe saka besi. Berarti ana tukang gawe masih terus wak niku. mungkin mboten padha. Di sambung-sambung-sambung digathukno, akhire dadine niki. Wojeh adoh niki. Mun duduk sumur. Tak cepetno ya, sumure dadi, Terus banyu kesuwen. Terus munggah. Nek sak niki usum sanyung ngeten niku. Jaman riyan kan di Kerek ngoten iki Butuh karet, berarti tukang gawe karet. Butuh ember, tukang gawe ember. Yeah. Dereng dadi niki. Sebab nek ilang niku ya gak dadi niki sami mawon. Lage ember kuwi diurut-urutne dawa banget. Ya. Yeah. Embere sing tuku sapa? Lho, yeah. Prais. Ya. Yeah. Yeah. sing tuku sopo oleh tuku numpak apa nek tuku ember ki numpak sepeda motor berarti melibatkan wong tukang gawe kabel, tukang gawe pentil, tukang gawe bola. Mungkin lho, Bu. Ya sampean po iso ngitung. Lho niku nyata kok. Nggih, Gusti Allah saged ngoten niku. Dalah mulai tuku ember ibane bocor, akhirnya melibatkan tukang tambal ban. Wong tukang nambal ban melu gawe kok ngene. Ikut pabrik lempah, wulah kesuen makanya nah. gitu bu eh tak cepet no terus banyu ni waw mesti ya dimasak ora banyu mentah melibatkan wong godhog banyu no. gitu nih bu wang gaya kompor pabrik rek ini e, lho kok nguyu Loh, wong niku nyata kok itungan wis pira ki mau tak tak celong-celong mong sak elinge. Sing penting paham. Banyune umum terus nyepaki gelas berarti melibatkan wong tukang gawe gelas. Urung sing tuku. Lha lha kuwi banget, Bu. Bener ta? Lha nah, Tutupin niki barang sing gawe sapa niki? Lho. Jopi. Ambareng wis dadi, Bu. Niki wonten nembe mawon. Tukang Laden, hmm. anda tahu? No? Hmm. Turun nyuwun saya, Pak. Saya ngeluar cerita, mulai saya duduk sumur, gailing, gitu. Mesti gak jadi cita-citane. Yakin, gak enak cita-cita. Cita-cita saya adalah tukang duduk sumur, gak nah, mungkin. Orang tahu tuh mana? Mau lari-lari TPA, lari-lari santri lari -lari ini, lari keluaran ke TV sudar, Pesutawan pertama, Fulan bin Fulan, cita-cita dokter, wow, cita-cita insinyur, cita-cita abri, cita petani, gak enak apa? Aku <tipasuk> yang gugun ini sih marahis Cita-cita petani ini betul nanti. Padahal, masya Allah, gawai yang kita lampai ini kurang normal. Bener ya bu ya? Wah cita enak, cita-cita saya adalah tukang godok wedang orang enak. Gak enak. Kenapa mbok lakoni? Mergo pancen iku sing memerintah Gusti Allah. Ngono Mas. Tekan niki wau. Tekan putih. Lah kek tekang tukang laden to. Kula jenenge tukang umbi. Lho, nggih. Lah nek tak umbi gak manfaat niki. Iki begitu tak umbi seruput ngetenku. Kula lega dadi sing gawe gelas sing laden sing godhok banyu e. Eh, mau lali lak la. gulane sing nandur sapa tebune? Seng nandur tebu, sopo orang dihitung mau, ya. <lain> la yow, pabrik ngenti, sing giling. Eh, lah kopi ini, nandur sopo lali aku. Mukah biang, Begitu tak ombe mak, seruput. Ngateniku lo lega, mari ngelak. sing nandangi ini, ku omboleh sing duduk sumur. Insya Allah, hentuk ganjaran kape. Nek, seng buat nandangi ikhlas. Kurailok banget. Gitu. Eh. Saya kenapa, ibu ngateni, ibu? Ngeten iki biasane kula nggih digrengeni wong-wong niku. Uang iya, kono benak dhewe garek ngombe. Ya. Tiba tukang tukang ngombe. Lho, pancen anu, ma? Nek sekilas ngono nggih, dibandingno kula tukang ngombe iki dibanding karo sing tukang godhok wedang, apa godhok banyu wae. Ngontone tak grah ya, paling penak dhewe kula. Ketoke eh, nek jana asline jane ya ora asline. Masale ana sing sing gak ketok masale gak mbok delok tak tuduhno. Lho mboten ngaten. Wong kula sak niki nggih ditakdir kali Allah kon ngombe niki. Tak rewang ninggal anak bojo Lho tegak ngandel iki lho. Bener ya? Niki men cedak Klaten Seragel nek jarak jauh. Niki mungkin jalan pursare angler Bu aku cek pececilan ning dalan. Eh tenan ora percaya. urung resiko keselamatan di jalan dan sebagainya belum biaya dan sebagainya coba nggak ngomong penak no <tuh> jadi penak orang gak mergoniku penak niku ya kantun kulo nah aku ngumbi lego ya penak nah aku ngumbi ngersulo ya hati ku gak penak niku jane masih jadi masih sini Bu, gitu? bener tak nah. Niki kesimpulannya ngeten bapak ibu adik-adik cita-cita silahkan nanti loh setinggi langit aku pengen jadi menteri aku pengen jadi dati... monggo cita cita boleh ikhtiar harus mau perintah dungo monggo tapi kudu yakin hasil niku sing nentok niku gusti Allah ini ini, ini gak mau didik agama pemuda anak nih. saya harus loh kok iso harus sih pangerannya kok harus no, ini penting monggo bapak ibu niki sekilas pendidikan laturaken supaya semangke ada semangat nonton ya putra putranya saya ngaji ya semangat sekolah ya semangat wong tua ya semangat ustadz semangat insya Allah putra putri soleh soleh Allahumma mungkin tuh kicampi tanu lo jam kali mbak ya kuatan men gini ya Allah Nggih, sekecakne mengke mantuk riyen <coughs> Ya Allah. Donga nggih. Ya Allah, kunu nuun. Putra saleh ingkang purun donga. Allahumma Taat tuntunan agama tuntunan Lama maka salatul asal, sandalullah, allah taufan suri suri lama, salatul asal, allah ya sin. Allahumma ala sayyidina Muhammad Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah Salah jengi pun menaik ke bareng singgung sidik masalah bulan syawal Halal bihalal lagi Pak Bunga Betul apa ini? Iya ada kupat masalahnya Halal bihalal niki pun mentradisi teng Indonesia Mriki pun biasa bubar-bar salat sungkem, sowan nggih, nggene Niku pun bon bener, insyaallah pun bon bener. Mung ya ya kurang pas. Pun bon bener kurang pas tegese ora salah ning kurang pernah. Ngoten lho Pak, maksude piye? Lah nglungguhna, no. contone ngoten. Kulo apa mriki diperintah? Mang lenggah, Pak. terus aku mrono lungguh mak telnik teng mriki, gitu. Sing kula lungguhi niki mboten kursi. Niku salah mboten, Bu? Oh, mboten no. lungguh wis lungguh niku gak salah. Mung sing dilunggui kurang kurang pasura ora lungguhane, gitu. Kurang pernah, kertas-kertas. Lah nek lungguh aku ngadeg, lah kuwi salah. Sik diangenen sik. Kok anu men toh? Rodok kendho aku. Wau tak lem-lem kok. -lem, monggo pak binara lenggah nggih terus kula lungguh tenan mak plek wong karep iki kon lungguh neng kene kok sing tak lungguhi mriki soal iki kan meja kan pancen ya dilunggui oleh tapi kan statusnya pancen ora ora lungguhan kita gitu, niki jane ya bener ning kurang pener halal bihalal niku jenengan silaturahim bener wong silaturahim ki anak perintah mong sing buat jaluk ngapura gitu lho. Tek wong sing mbok senengi gitu. kuwi ah. piye? Kudune sing dijaluk ngapura kuwi gitu. wong sing mbok benci. Niku ngertas Riki sing perlu dibenakne niku. Aku gak nyalah nih mernahno. Kula terus kelingan, kula nate kok suwan yai niku ya setengah rada di ora didukani lah maksudnya dituturi rada nemen. Kan ya lumrah Bu, kula bar bar sholat id jarak berapa hari biasa ya soan gini ya ini kali bucu kulo anak kulo assalamualaikum waalaikumsalam oh mas ma'ruf ma monggo benaran ayai soan kulo silaturahim Yo, lumrah lah biasa gini kaping kali pun gih ngaturakan sugeng riatin, minal a'idin wal faizin ngaturakan setiap kalepatan kulo sa anak anak kulo bon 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 disetop loh. lo bon bukan saat dipacut Kula paham, kula paham. Aku terus meneng ae. <tik> Tesah. Niku ra intene kowe njaluk ngapura salah ngono. Uh, nggih, ya, usah nembuk. Kuwi ngari-ngari atimu piye. Kowe aku seneng apa ora dingono. Lho. Nggih, nggih remen pah, ya. Wa nek <tik> seneng wis ora salah karo aku. Aku terus meneng ae ya kukur-kukur gak gatel nah aku ya ndak. Okay. Kisinan. Kowe kerja jek dirasa seneng karo aku nek seneng karo aku wis ora ana salahe. Umpama ana ya paling ya ora akeh. Terus ke oke Pulang nggih mboten matur. Ngene lho Mas Arif ya. Wong naik nek seneng kuwi upama ngerasan ngrasani mesti ngerasani apik, gak mungkin dosa. So. bener bener Bu, bener bu ya. kebacut kok nganti kelado elek niku tetep akeh maklume rasa ngati njaluk ngapura wis diapura. Nek wis njaluk ngapura kuwi wong sing mbok benci. Mula nek pengen ranti luput karo sapa-sapa, aja nduwe rasa benci karo sapa wae dioten. Wis nang diunjuk kana wis ndonga, aku terusan. Waduh. Ya waduh, Neng yo ya bener ya tak pikir-pikir ya bener ya Mas. Bener ta? <tuh> Iki nek gak wong kene gak tak omongi tenan. Mboten masalah kula ceramahe teng mriki kon ngomongi sapa kok ya. Mulane rada kula mboten rada nyati kula pernah ne sithik. Leh dosung sungkeman silaturahim bener aja mbok stop. Mung sing mbok sowani lho. Sing mbok jaluki ngapuri kudune wong sing sing panten gak mbok senengi soalnya wong gak disenengi mesti nek ngrasani wedi yo elek ya Bu ya. Ngoten niku lho. Terus lah niku ketake gak matuk to gah oh, ku. <laughs> ya Bu ya. Monggo kula emotaken Bu dugi sepriki sinten sing cek ndere rasa gak penak karo sinten ndang ndang njaluk ngapura. Eh, sasi sawal ki Bu ke wulan sawal ki luar biasa lho Pak. Atine wong iso mbuh tenan. Estu luar biasa no, itu Pak. Edelan ta wong sing Jakarta medan mulih sepeda motoran biayane pira, risiko keselamatan mung butuh are njaluk ngapura mak nyuk Mas. Kuwi nek ati nek ra banget apa apa gelem ngoten lho. Nganti wong sing gak salah ya. kadang teng aku salah kok, nggeh to? Nggih. lepat kula padahal sing luput pakdene lho kadang-kadang. <laughs> Nggonten niku ra saking wulan sing luar biasa, ngoten lho, eloke sasi sura halal bihal ya patut to, Mas. Ati wis atos neh. Blane kula elekne iki monggo. Den jaluk ngapura. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Penyebabe loro, niki pun sering kula aturaken. Wong iso iso apa nggih? Ora rukun, nek basa sragen satron, cara apa? sampai pak lu ini gila oke okay lo pak wong Islam satron ya kan <tuh, tuh>, pada satron itu gak rukun nih mas jutaan oh, ini, apa cara mereka napa neng nengan oh neng nengan ya neng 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 lah Padahal, maaf, padahal ngilmu ini ngerti gitu loh. Nek neng neng-nengan niku gak oleh, ngertas tak? Ngerti apa dilakoni? mula ngajiri kula wong teng arep judule ayo nglakoni ilmu ngil... diwahi ya. Ndon wa. Penyebabne nopo? Kale. pun sering tak aturne tapi ya gak apa-apa lah dibalekne. Siji. Wong iki iso satron tenengan, Pak. Gelone ati, lorone ati iki kesuwen masalahe. Bu, Ibu nek jenengan pomane kisruh karo bapak wae karo anak karo sapa nuwi anu Bu ya pegerak lah ya lumrah wong jenenge ati Bu ning aja suwe-suwe ngoten lho telung dina wae paling pol e eh. paling pol aja luih saka telung dina nek luih telung dina nyun saya Pak panganan kuwi nek lumrahe ngono telung dina kuwi ya wis mambu kok nggih ta ngendane kamane wong cara fisik mawon Pak. Upama lara ki nek wis nganti sesasi rongsasi, tak kira ya wis waras Pak. Upamane kaya kula ngoten ning rokok terus mururuh kesunyuk rokok maknyuk nung sauwet panas mboten. Panas. Nek wis rongsasi ya wis panas. Ngoten ya Bu. Ibu-ibu upama -ibu, kena peso maksir, panat lanuk sakit lho niku. Sakit sakhal, hal. Tapi nek wis rong sasi, sasi bahkan tahunan ya tak kira wis gak lara ya Bu ya paling-paling ya mung eling peristiwane lah aku pernah kena silet aku pernah kena peso aku pernah kesunyuk rokok tapi terus aduh larane nih wis ora ana jane njajal apa mau kula teng mriki ngeten sambat aduh ya Allah panas sih enak apa Pak Ma'ruf anu kesunyuk rokok aku dek kapan niku rong tahun kepungkur <laughs> kan ya lucu ta nggih lho Eh, mulane mangfersane ta teng masyarakat. Wong anggere rukun nanggae rak penyebabe ngono kuwi. Bu, sing wis ya wis, ndang njaluk ngapura. Gah rasudi. Lah <laughs> ngopo? Atiku cek lara. Bud, bon. anggere sih ngoten niku ora mungkin iso rukun, Kang. Nyuwun sewu Pak Bu, niki ati wong liya ga iso nyetel. kudu mbok setel setel dewi hmm. g ngatan g hmm. kok banyak gak matuk kita ya hmm. monggo ngatan ya anak pak panten kerungu ceramah ini, jangan puait luarong kata kali neng penjamu jamu ngurap pait puait sedih sedilu jamu segeris suwe warasnya suwe hmm. gelem pahit pura sampean Tidak pahit, sedih. Tidak pahit, sedih. <tuh> Menang bareng. <tuh> Nomor <Nah>, kali. <tuh> Orang bisa anggil rukun itu merugam apa, Bu? nek enek masalah. Leng rampung ini itu keliru. Keliru ini apa? Rebutan ini rebutan. Benar masalah ini. Lho, ini itu, ini itu yang terkulit. Lasa ayo diwalik. ojo rebutan bener neng rebutan salah nggak tahu lo bu mergo nopo mergo kelonjakan gini dinas cetok al insanu mahalul iwan nisyan dalil kita ke atas dua apal manusia itu tempat salah dan lupa gitu niki sosok keliru lah guna nengian ya. mungkin nunggu penggautan apa penggautan itu uh, ya karena saya manusia ya Salah ya, apa? nah, jangan, jangan. Jangan yang menta apa jar. Oh fungoso salah janjane. Mboten salah. Mung sing luwih tepat melih Bapak Ibu dalil niki ngeten le ngethokno niku. Manungsa ki si duwene mung salah karo lali ngoten. Niku diakoni tenan neng jero ati yakin aku ki manungsa gak duwe apa-apa. Duweku mung salah karo lali. Liyane niku kagungane Gusti Allah. Angger ngono kok ora penak. Estu Pak. Ngateniku. Ha. Nah. Conto pamane sing sering kula contohne. Jenenmu mriki pompa sepeda motor bareng. Jalah kesusu to nabrak bocah nang dalan ngono. Brek-brek tiba. Niki tak masalah jenenge. Nek leh ngrampungire rebutan bener walah isa penjara wae, tenan. So, ditabrak muni-muni, "He, mripatmu nang ngendi Wang wow, sak mu ini geden ini bak tabrak, itu rumangsa mu, Wah, iya Wah. Akhirnya si ngunu tak yumah di salah ni wang lu. Lekin rumangsa mu, dalan mu deh Wah. Tak bel bolak-balik gak minggir ngajak apa woy. Wang sak ngunu kaya, wah, Isok gelut. Nyacel naik ke diwalik. Diwalik rebutannya rebutan, salah. Benak. Nabrak, brek, ambruk. Pon. sing nabrak langsung sadar njaluk ngapura pancen ngakoni sing salah Mas ngapunten Mas kula mboten jarat niki wau kula kesusu selak pengajian tengene joiring mriku mboten napa sing lepat kula kula wau njenengan bel mboten minggir ora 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 sing salah aku kula <tuh>. aku kula rebutane <tuh>. rebutan, rebutan. jane agak anggur agat ya Bu ya kok angel ya aku aku kula kula sing salah aku kula jane yo gak tambah piye-piye jane yo gak kok terus kuru yo ora wingi malah sae lho wonten akhire sing, sing nabrak malah gumun jenengan teh sae loh Mas daleme pundi salaman kula nggih mriki mawon Pak la putrane pinten eh hm, kula dereng payu kok Pak Niku ana hiburan orkes apa-apa nteno, do joget wong rebutan pengen nyedak penyanyi, kesikut kok bisa paten-patenan rak wis jan, racucuk karo karena... kok <gak>, <gak>, gak cucuk basa, ora sumbut ora ora imbang nteno. Akibat karo sebab ini. Niku ae kesenggol Mas, enten kok tyang mung diingeti mungkin rada suwe kesinggung bisa golek bola ngrayak kok. Enten matur nuwun. Apa kok ngono? Merga ora kuat mengendalikan diri. Bu. <tuh> Mlane kula, kula sering matur dhateng panjenengan sedaya monggo sareng-sareng diri kita kita kendalikan. Penting iku. rumah tangga oh akeh wae contoh wonten niku. Duka nek mriki mboten retos. <tuh> Mung gara-gara sepele katon. Ra nah, yo lumrah to sing kakung nyambut gawe, gitu. Kesel teko omah ngelak perintah sing wedok. Dek aku gawekno teh, gak ra aku yo repot gawe dhewe. Mo ngono enek sing lanang ki kuat mengendalikan diri. Iso gelut to, Mas. Iso pegatan lho ngoten niku. Estu. Sing lanang langsung muni-muni. Eh -muni. ah, eh ah, eh ah, eh. Ah. Langko to pah to pah Oleh ra ngrumangsani. wong lanang tak rewangi dawe sanggara muni tak rewangi ini buka memori ini kata-kata tak rewangi nyambut gawe esuk sore rina wengi mrona rene nibo ngalor ngetan jungkir nibo montang mobat wes <laughs> Koe sa golek dhuwit entuk pira-pira ya, Bro, tak wehne kono mung dikongkon gaweno wedange ra mangkat malah nyauri sengak. Bujane wong wedok njaluk dikoapakno. muning ngono iki -muni rasakane akan kaya puas ngoten ya. Wong <laughs> lanang padahal niku kurang pas wae niku. Niku cara kendaraan reme blong. Bukan nak diterus terus sih sok gua peruan, bener betul bu. Nak untuk bilah mi, nak wang lanang uno pas terus langsung dulu sar manut gih mas sentiko. Oh ramu mungkin, ramu mungkin. Mencak tu ya, mencak nyedek aru cincin saidi. Aru bengok mu, rumang samu aku neng ngomatur. Wah, sing lanang mak pelat Terus memori yo ya metu kape. Aku ya rung leren bar subuh isa-isa ola-ola buah-buah ngedusi bocah resik omah bengi mbok ngraung-ngraung. Uh. Niku mengke. Eh, amit lho nggih. Niku niki cara-cara rim gak ndang diremak set ngeten Bu. Gak mandeg nggu apruk niku mengke. Sing lanang ya terus mentak semake. Apa meneh muni karo kadek oh tambah banter, Pak. Nggih. Alah orang Rumang Sane inggoh-inggoh tak pek, bujuh tadi apa Wah, banyak sombonge metu. Lu eh, entar-entar. Lu wang widok di apa? Terus, nge-nge, nge-nge. Oh, Wah, Untuk ambah, mas. Eh, wang widok kok di lawan. <coughs> Mulai lah, ambah GR, GR lalala. Lala, gayamu, gayamu. Aku ke aslinya yuk gelo untuk dapurmu, lho, mbak. Begitulah. Jatuh lho, mbak. Walalah. ngajak apa wis anggere ngajak apa kuwi mak pres tenan pun. Astagfirullah Nyun <tuh> sewu aku ora ngarani sapa-sapa mung conto wong sing ora kuat mengendalikan diri. sakit nampi iki Bu? Eh, njajal ngoten niku mang remakset lak penak. Okay. Nggih. aku kok ngelak to gawekno Dereke Mbah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Umpami kok niku wau jenengan rim ya ke mak selamat no Mas Dhe' aku ngelaki iki gawek noteh nang. Aku repot ga dhewe Pak, perintah hai, wae omong ngono. Ngoten niku aja ngamuk sik to nah, Pak. Ditelok repot opo. Oh, lha ya ngemek anak. Loh. Kan akhirnya to sadar. Ngoten mak, pleret wae sadar. Oh iya ya wis ngemek anak panjenengku sing iso Senajan ora diunekno, tapi langsung sate. Ya wis, nek ngono aku tak gawe wedang dhewe. Lho, nek gawe dhewe iki ora malah tiba beneran, Mas. Tiba beneran tegese akeh positif, panas po adhem, lho, gelas e gedhe po cilik, legi po gak legi. Niku ra gawe dhewe ra terserah selerane to nggih. Malah beneran ngelake itu terus ndang mari, mergo terus ngombe. Ngeten iki bibu batine rak kopak rungokno Pak. Aja napa iki ora bolabolonan to. Sing dadi masalah Pak Presiden. Kerugiane melih teng mriki iki, kerugiane. Nek jenengan sedaya upami Bapak-bapak wae bapak. nggih Gawian yang harus dilakukan harus diundat-undat dan diperhatikan. Iman-iman, wow. ini adalah cara tuntunan agama yang si harus dilakukan. Ini merusakkan amal. Pengumuman, bapak-bapak, mas-mas, ini adalah wanita rabi yang harus dibuji dan diperintahkan oleh Allah. Bagaimana mencukupi? kebutuhan rumah tangga. Mencari nafkah iki kewajiban Jen jenenge kewajiban iki Allah ngoten lho. Dadi jeneng ngalor ngidul ngetan ulon nyambut gawe golek duit ngoten iku, iku ngibadah. Sing perintah Allah wis mbok lakoni lego wis iki besok entuke swarga gak arep nunggu kok mbok undha tunda dhewe kan rusak bener mboten Pak. Ngoten. Cara petani wis nandur wis ngabuk wis di wis dibanyoni timacam-macam di gare nunggu pane nek mbok babati dhewe ora malah rugi. Saget nampene iki nggih. Ha. Kepeksane umpami kedah swara sing kaya ngoten niku. Ngoten niku pripun? Niku lho, ngalor, kidul, wetan, jungkir walik. niku ta. Ngoten niku sing muni aja sing nglakoni. Lha iki lungguh e teng mriki, Pak, lungguhno niku. Sing muni ben sing putri, ku pas lu iso ngrasakne swarga donya tenan, rumah tangga tentrem tenan, Mas. Bu, ya. Engko dipraktekne, Bu. Loh, uh. nggih, bapake tindak nyambut damel jenengan mang muni kaya Ewau, wau. Pake aja sing muni. Lah iya, direwangi nyambut gawe esok sore. Padha ta? Rina wengi ngalor. Padha ta ya? Padha. Ning sing ngunekne ni wonge beda. Dadine beda apa Bu? Dadine <tuk> beda. Hmm, ndak kesel dhuwit pira-pira diwekne aku. Eh, hmm, la <tuk> inggeranyak ning atimu ni. Hmm, jan ikhlas, Suar Gusti teng mriku, Bu Ibu. Hmm, tak siapne unjukan ta. Oh, hmm, ono, tak siapne daharan ta. Eh, hmm. <tuk> bener bete? Enggih iki sing welanang ora ganti go burungokno. Aja ngono iki gak bola-bolonan lho. Bener mbotenmu? Angger muni, munine nang ati. Em hmm. kuwi ikhlas. Em hmm. bak gawek nunjukan to, em hmm. tak siap bidahar to, hmm. tak dandan sing ayu to. Ngono lho. Kuwi rak sak wayah-wayah. ndak seneng ibu cuku, tenan, orang suwi langsung assalamualaikum, waalaikumsalam, alhamdulillah, wilujeng mas, selamat dong <laughs> ngamuk, ngeresak ni ngunjuk, nopo, mulai lagi, ini price warga, tenan ini mas, tenan, wih, si nginek gak ada rabi, piye, <laughs> si marak ni ngerokok, gara-gara goro gak ngunuk, wih, si lanang muleh, no, piye, itu asil pura, <laughs> Ya, wong lanang cepet mati lak ngono min. Bu, Bu, Ibu. Aja ngono Bu. Ya mongke. ngunjuk napa terserah. Teh gelem, kopi gelem terserah. Wis siap. Dahare, alah aku gak luwe roh kowe wareg aku. Lho, masalahe kelegan. Wong lanang niku kelemahane karo wong wedok wis. Ora percaya. Wong wedok, nggih, wong lanang niku kelemahane ning wong wedok wis entek wis. wong wedok kelemahane teng bondo, teng bondo, Mas. Nesu iki rasane mbok padene sedhudana atusan meleret. Eh, ora percaya. Saestu niku. Eh ora percaya. Wong nang dina-dina kluyuran gak tau ngono, anak ra diurusi ono, rasah mbok sauri. Sampe sauri. Yo ngetokne dempet ketoke apa golek e apa. Nah. Roh rohato satu sanabang di ngene-ngene wong metu wis kendho. Nggih. Estu niku. turun, Mas. Eh ora percaya. mono penceng wong lanang ora tau muni anak ra diurusi jane karet ngono piye ya ngendek ndonya nggih endo lene iki niki sing kula omong niku kathah kenyata nontone monggo dadi niki semulane ngeten Bapak Ibu oke, iki dilenge lho ngamal ibadah penggawean becik niku nek wis dilakoni wis ora usah diundhat-undhat umpama kepeksane ana no, sing ngelokno iki ben wong liya iki kathah terjebak ngonten niku Mas delok to kurang pas-pas wis ayo bangun masjid upamane yo bareng masjid dadi alhamdulillah ora usah diundhat-undhat Pak Rewangi rina wingi nggamu um, cnu cempongkot aja ngono kuwi ra enak aku pod dadi lho kok ra aku ngono kuwi krungu tukang batune kesinggung lho Bu Krungu sing ngusungi wedhi ya kesinggung lho bener mboten Wong nyatane sing godhogne wedang ya ibu-ibu kok terus ra enak aku umpama ana sing nguni ngono kuwi ben wong liya masyaallah nyuiringi jos mesjid yuh, yuh marakne kana wonge lomo-lomo. Wae sangsaya si anu kowe wah. Ngono kuwi ben wong liya. Wah, ka nek sedakoh no nyah-nyah-nyah. Jan ben urusane kono, rasah kowe sing muni ngono lho, kertas. Eh maneman ngoten rusak. Mbon nggih Niki Bapak Ibu, kathah katutusan tenyu. Mulane monggo niki intine ayo pengendalian diri sing kuat. Enak neh Mas, katon teng wong tuwa karo anak. kuisroh ya mung mergo gak kuat ngeliyan diri mau kan gak mangkat ngene ya muni-muni ya nggih anu sikil ku njajal pijetono ndak kaya apa enake bahu awake dhelempoh ngono ku langsung buki terus muni-muni ha eh eh ana kok rewangi gembal kue sangang sasi dong nunggu ngopo opo opo nek mesin nunggu itu sana em lebih neh bukan yora bu bisa nah. lahir re, tak rewangi toh nyawa lele le, kue kecil le tak gede no budu tak pinter no loro tak tambah no sekolah tak ragat di piro piro urung iso males mungkin mijeti kok suaramu kau yang nunggu bocah jalur kapak Lho, ngoten niku apa terus anake terus. Nggih, Tambah nyuruthetuk loro banget. Nggih. Salah. Ya salah tetambok tokne. Terus tambah <laughs> tamrekoso to nggih. Nek Lho ngeten iki kathah ketadusan. Nak undubillah amin. Mulane bibu kula emotaken umpama kepeksane enek swara ngoten nggih niku. Sing muni ben anak eh aja wong tuane. anak ben ngrumangsani. Lah iya aku ki anak. Yo sing rekasane wong tuwo. Bukmu ndah susahe jaman nglairke toh nyawa ndah rekasan. Niku sing muni ben anake, eh, ngono lho ora pas banget. Aku cilik digedhekno, aku bodho dipinterno. Rak ngono toh? Nah, aku iso males sapa-sapa. Lah nek kecil. Ya Bu, tak gendong kemana-mana. <tuh> Malah-malah eh kelas. Apa niku pas? Niki niki contoh-contoh orang-orang yang tidak bisa mengendalikan diri. Ini intine Bapak sekalian, sawal niki mangke monggo ke depan kita kita tingkatkan amal ibadah kita. Wulan sawal ki wulan sing sae do halal bihalal ki sing tenan. Ojo ojo mung napa nggih semawon. Enten no buti yang niku ya saking piye kadung angel. Monggo salat ing Mengke Bapak Ibu salam-salaman sing kakung kalih kakung, putri kalih putri nyuwun ngapunten lan maringi ngapunten. Nggih ngene iki ya petuk satrone ya mlumpat kok piye. Langgih Allahumma sholli ala Muhammad ya Robbi sholli nyolat. Dhingi ingkang salajengipun wau monggo manah gitu. kita jembarakan ya rausah nunggu wong don jaluk ngapura awak edi sing longgar apa ngapura wong jangan ada benci diantara kita setuju? Ngoten lho ini penting Setujuh. rasa ono dendam rasa ada apa nih gu, iri drengki masyarakat ini kadang-kadang perlu dijelaskan yang lho Penampane niku nggih kurang pas. Wong dendam karo wong liya dikira sing sengsara sing didendami, boten. Wong iki nek dendam karo wong liya, sing lara ya sing dendam iku dhewe ora sing didendami, ngeta Mas. Wong iki nek iri karo wong liya, sing lara ya sing iri dhewe ora sing diireni. Iki kudu dipahami lho. Wong kok drengki, hasud karo wong liya, sing lara ya sing hasud dhewe ora sing dikasuti, Mungkin penyakit hati. Lainnya hati kok di sini dendam, dengki, kasut macam-macam. Wira coro penyakit, penyakit tak komplikasi nih, Loro, sing jembar. Insya Allah, kena hati ki jembar penak bun, Nanti kalau contoh tak, kalau sampai nih kena nyepeda motor, neng jalan raya, kau neng galengan, kendel putih mas. Kendelnya jalan raya. Alasannya apa? Dalane jembar. Padahal wong peda motor ini kusin dibutuh ini mung saambane ban bener bener. Oke, saambane ban. Neng galengan kaya saambane ban, neng jalan raya saambane ban. Neng kok tetek neng jalan raya jembar. Pede kan tuh, nguna anak joglangan bisa ngepot. <tuh>. Ya, selamat lagi. Okay. Urip yang ngono nih ati jembar, longgar, pola pikir longgar, ilmu jembar. insyaallah Allah penak. matur piwirit. Oh, Pun ngaten Bapak Ibu nggih. muki mugi mangke kita sedaya diparingi pangapunten kali Allah taala nggih. Amal ibadah kita ketampi Allahumma. dibaringi sehat panjang umur, tetap iman, tetap Islam, lan mugi-mugi taun ingkang badhe dateng mangke sageda langkung sae tinimbang taun ingkang sampun kepengker Allahumma. Amin. Kok wis do ubah kabeh? Dengar ya buge, ke? Dengar, ya, dengar, ya. dengar, ya. dengar ya, Mas istighfarin ya sarang-sarang. Astagfirullah, Robbal Baraya. Astagfirullah, Minal al Rabbi zidni ilman nafian wa waffi amalan solihan ya Allah gusti nyun pangaburo sekak atahipun desa kula lan dusanipun tiyang sepah kula lan guru-guru kula lan muslimin setaya amin ya Allah <coughs> Mangga kita tak donga Amin ya Allah ya robbal alamin Mang pimpin Mas amin ya ngagemek amin ya Allah Amin. Amin ya Allah ala Muhammad, ya Allah ma sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillah, Allah maghfir lana dhunubana wa li walidina wa ulama'ina wa li, ya wa li muslimina wal muslimat wal-mu'minina wal-mu'minat al-hiyayya illa allahumma inna nas'aluqa rituqa wal-jannah wa na'udzubika musyafiqa wal-bunar allahumma inna latiqa wa syukrika rabbana antina fitriya khasana wa bil'akhirati asrita wa qina adhaqannar allahumma inna nas'aluqa wal-hutawatuqa wal-a'afuqa wal-ginaa Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim subhana rabbika izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin alhamdulillahi rabbil al alamin al fatihah A'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi ya 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maka telan semanten ingkang saged kula aturaken sedaya kalepatan yen ngapunten Bapak Ibu nggih. Niki petani apa mas jamu kalian kaset pun bon beten perlu kalau mau makan pun bon tak perasa tak ke? Bapak menaik e wanteni agen kaset VCD jampi sarwo sakit manggeng ngerasa agen ini tiap pun konco konco. Oke jamu satu botol harganya lima ribu rupiah seperti biasanya. Bunatipirsa tak pak? Sampun lagi, sing saat deming sakit, sing beton beton nabonabon. Selamat beribadah bapak ibu, selamat berjuang. Jangan ngapunten, ke pak buke. Naen ternatur kula yang kang mungkin, beton dalam warna penggali. Terima kasih kepada kawan-kawan Nawa Kartika muda. Mudah-mudahan juga bermanfaat. Kula nyuwun pamit, tungo tinungo. Waktu kula terakin datang panitia. Wallahu alamuafik, ilah aku mitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.